Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nembangake asmi kawula inggih punika Agus Ardani saking kelas sekawan D Pendidikan Guru Sekolah Dasar Universitas Muhammadiyah Magelang. Badhe nyekar laras kinanti salendra sanga sugeng midhangetaken sedaya. Monem nem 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 ciroro roro cici nem nem cimonem monem cici cici nem ci mama mama maro loro ci ciro luma mama mama luro roro luro luma mongko kanthi ning tumawa salami mung awas eling elung ling ring talam dadi wirya ning tumati supatinir ing sangsaya yeku pangreksaning